Pun monggo. Nimbali anak wedok sih. Iki sing bikin tebak iki. Ica. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Asmane sinten, Nak? Nami kula Ica, Pak. Ica, Mbak Ica. Pidalem saking pundi, Nak? Saking Rejoso. Rejoso. Tasih sekolah. Tasih alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 3 SMP. Oh, kelas 3 SMP. Iki kelas 3 iki. Nggih. Jenengan? Aku mung ora ditakoki ya. Anu, Pak Dalange sentimen karo aku. Aku ora ditakoki kelas piro ngono. Lah sampean biyen ke jarine kuliah. Kula teng UGM kula. Nah, UGM. Nggih. Universitas Gajah Mada ngriko kula. Oh, lah jiko jurusan apa? Kula njukuk komputer, Mas. Oh, jiko komputer. Lah sampun konangan iki bentol-bentol niki. Konangan bentol-bentol aku terus ditokne kuwi to njukuk komputer. Jiko ora jiko jurusan komputer ngono ora. Njukuk komputer aku nyolong. Mulai Mas, setore ngene jenengan lho, Sok. Penadah niku. Cah. Nggih. Nembang ya, Nak? Nggih. Nembang apa iki? Nembang apa? Iki rungane pemundutan bebas. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Pak Tris. Pak Tris. Pundi yantone? Yantone ya paling ya nunggoni ning mburi ngono. Cih luceng dalu Pak Tris, monggo. Sugeng dalu Pak Tris. Nang andi son ki lho wonge. Wonge angger brewok ngono. Nggih, sugeng mirsani nggih. Apa? Ngimpi, Pak. Ngimpi? Nggih. Ya, ngimpi. Nah. Bawani ya? Nggih. Ya bawani. Ganti bawani. Alon-alon karo belajar. Wis santai-santai karo bucange iki no santai. Diomongi kok wis. Kuwi Ica wis tak pek anak wedok tenan kok. Anak-anak kok iso manak kok ya anak-anak. Kayak aku lho wedok iso manak. Iya. Yo ya. Bawa. Nano. Ngambara Ampuh. Anu semut. Angelangut bebesan tanpa tepi.
Nino Miter ngiteri jagat Ngulandara ngulandara lembara mun nglambara ngunggahi gunung ya alon-alon pancen sing ajar ya alon-alon sing penting larase pas nggih katungkul katungkul ngumbar gagasan satemati satemah kinawa ngimpi ape pas larase pas plus pokoke ki dilungkas sampeyan ulangan lho nggih ulangan kok terus neng SMA wah wis SMA engko suarane wis luwih mundhak apik neh gitu Mbak Tumbo nggih nek sing apik syuting lho syuting lho weh angger aku mayang mesti ana wong ngono kuwi lho gawane wahyune sing marai laris yo Seripet ya ndek langsung
Senggak ayo dienggokno. Pancen rombongane kentir ya. Iya, Nduk. Pisangkas apa no? Pisangkas. Engko selak ngantuk. Pisangkas. Aku kok ya pisangkas ana. Campur sarinan apa? No. Campur sari ra apa-apa. Ya campur sari emang awet isu wis ndang ndut. Saiki dicampurne sari. Apa no? Apa kon? Apa cah? Awet isu meng dangdut to. Ya to Ji, Pak Ji, ngantek kleru aku. Latah cangkemku. Apa? Apa Mas? Harus sampean kene. Nggih rene. Apa cah? Hujaneng sih. Ya. Pujaningsih. Jan. Pinter, apik. Pisan kas jane. Wis. Aku lho nang pisan kas. Intan. Lulil lalu. Sugeng dalu Mak Cangi. Sugeng dalu Cahayu ya lemu. Nggih, kula mboten ditangkleti kelas pinten ngaten. Ora. Dek Ica mau sampun kok. Aku yo meri to. Yo kok mau.
Wis padha ngerti kok. Wis padha kenal. Aku ditakoki jurusane barang. Juga apa? Lah nggih. Asmanipun Mbak Intan. Nggih. Nah, pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Sukorejo. Sukorejo dingin. Lo ceret. Lo ceret nggih. Nggih. Apa sih bakul rujak kae ya? Nggih. Rujak congor. Apa kan? Congor piye? Apa kan? Cingur kok congor. Cingur. Aduh jan. Nggih. Rujak cingur. Caos libur nggih Mbak Intan nggih. Nggih. Nebang napa? Nebang napa? Nggih, ngersakaken napa Pak Bu? Ah ditari, penontonnya ditari. Nggih. Ngersakaken menapa? Mana sing request? Nggih, nek saged nggih kula nyanyakne nek mboten mengke request tukang sound. Iya Mas. Kali Ya. jenengan nggih. Nggih. Kan karo Mas njaluk Sidorondo. Sidorondo. Mriki. Monggo mriki. Kalih jenengan Mas? Nggih, monggo. Nggih, monggo ngriki Mas. Nggih, monggo Mas. Liwat ngriki lho mboten ana apa. Nggih, mboten napa-napa. Dang. Niki mboten nyatek kok. Dan aku ya wis kutu aja Nggih, pun jinak ya, Mas. Wis pangur ning. Sampeyan nang wis divaksin dah. Wis aku lho wis reso meteng. Kok divaksin aku lho. Mas monggo, terus Sidorondo. Nggih, Nah, monggo, monggo mriki.